Pandhawa dina iki wis bisa angrampungi paukuman ya kuwi dadi wong alasan mapan ana ing alas Kamiyaka ingkang suwene 12 warsa uga kawimbuhan sawarsa Pandhawa sesingidan anamurlaku mapan ana ing negara Wirata kamangka Kyai Semar surasaning perjanjen isine perjanjen kalamun para Pandhawa wis rampung anetepi paukuman Duryudana sakurawane kudu balekake negara Ngamarta marang kadang para Pandhawa. Nggih. Pranyata leres dawuh jengandika. Surasaning perjanjen nalika kepengker duk jaman kasukan dadu lamun to Pandhawa rampung anetepi paukuman Duryudana sakurawane kudu balekake wujute negara Ngamarta. Ning semunipun para Kurawa boten gadhahi niat kang sarta kriket anggenipun badhe netepi dumateng janjinipun. Kamangka sinuwun. Kamangka dhateng donya niku elek-eleke jalma nista-nistane manungsa niku menawi ngantos elak dhateng janjinipun piyambak yen diupamakake wong ngemut gula krasa legi diuntal sak lodonge pisan menawi mekaten jangkaning jagat jangkaning kodrat sajakipun boten saged dipun wiradati gelem ora gelem tega ora tega wengi sing Baratayuda badhe anggiles mangsa kala sinuwun.